paring dawuh Sang Swita Ratu. Jenengan wong pati. Nuwun kula Sang Swita. Ayang seto karo Injih kula Sang Swita Ratu. sampe prajurit Sang Swita Ratu ayu kencana kepareng matur menawi wonten lepat kula nyuwun ing pangapunten ingkang tanpa upami Sang Swita. Senajan to urip Adipati Sindura Kediri, panjenengan sampun ngantos kekes penggalihipun jalaran wonten ing Raja Majapahit awewaton wonten patih Rogedhen sak anak-anak. Leres mo. Panjenengan sampun semelang kula depani utahe bodho tae rudira. Sang Swita kepareng kula badhe piyambakan kaliyan pun saja. Dar Kakang Patih Lugeder kados pundi? Sang Swita Ratu kekes penggalihe perkara guguring Sindura Reja ing Kediri. Munggo pinemumu kepriye, Dar? Sang Swita Ratu menawi wonten keparengipun nang dalem kula badhe nyambet ngendikanipun Kakang Patih Lugeder. Kakang Patih Lugeder Menakun Sak. estunipun kula pribadi ugi nderek prihatos ugi nderek angsung bela sungkawa atas guguripun para saka guru wonten ing negari Majapahit boten sanes namung Kakang Sindurareja Kediri boten cekap menika kalebet garwa kula Mintarwati saha Mintarsari ugi gugur wonten ing Medan Loka awit tumindakipun Purubisma Minajika kangge mbeteni Praja Majapahit. Dene boten kegarung-garung tumindakipun Adipati Minajika prayoginipun dipun wontenaken pilihan Senopati. Pilihan Senopati, Cak. Kedangun Ini Senopati mo. lah Wah, sedenge Majapahit ajur mumur Nggih. kedah enten pilihan Senopati Senopati enggal dipun gladi dipun atu mangkinipun kraton Majapahit menika enggal rusak kedangun kesuwen, Cak. Bocah cilik ae iso mikir Nggih. kesuwen. Nggih, niku pemanggih kula. Nah, ana gantine, Cak. Sampun wonten gatos Wis ana gantine. sinten Kakang Lugeder? Ora liya Gatotkaca Antaraja ing Majapahit. Sapa to Gatotkaca Antaraja? Sinten? dereng ngertos Ya mung anak-anak. Tau agak nggih iki Gatotkacane Majapahit. kula apa Iki Antarejane Majapahit. Antarja Durung ngerti tandhange Gatotkaca Antaraja. Tandhangipun Ampun ngadepi musuh. nggih. Kaya dene manuk srikatan nyamber walang mlethek tanpa sotang mabur tanpa lar Mlebu warung ora tau mbayar. wah jenenge kok Putra putra patih kok mlebu warung ora bayar kok masuke derajate Sudarmo Totir nggih aja
salah tampa. Lho kasunyatane kok kados katen. Tegese wong anake Patih mesti asisten pribadi. Leres. Panderek. Menika leres Sang Juwita Ratu. Perkawis saka guru gugur wonten sak tengah Ngaranggana. Kula Layang Seta sagah dados senopati wonten ing Kraton Majapahit. Kraton Majapahit kula totohi sak lembaripun nyawa kula. Kula saguh dados rabuipun negari wonten ing Kraton Majapahit. Panggih kali Minak Jinggul. Perkawis Minak Jinggo kula umpamaken Jitus. Hah? Jitus iki. Tegese Jitus niku napa? Siji musuh 100. Siji Layang Seta 100. Minak Jinggo. Menang pundi kuwi? Layang Seta. Menang panjenengan. Gatung kaca dilawan. Tan bentenipun kula Sang Juwita. Tuhunipun dangu anggen kula ngantu-ngantu perkawis menika. Benjang menapa kula dipun wisuda pinangka senopati perang wonten ing Kraton Majapahit mesah yudha kaliyan tiang-tiang Blambangan tuladanipun Urubisma Minak Jinggo. Kula mboten badhe gigrek sinaosa Minak Jinggo menika bebasan jiwu. Kula mboten badhe miris. Jiwu ki apa? Siji musuh 1000. Siji sapa? Kumitir 1000 Minak Jinggo. isih menang. Lho, menang kumitir. Minak Jinggo wajar. Swadok sirahe. Yes. Suwatos lambene. Yes. Suwago iroe. Yes. Plintir kita eja, ketaki sirahe. Idak cengowe. Oh, gare. Senopati. Senopati Majapahit. Ngoten niki. Mila sae menika pareng mboten kepareng. Palenggan Senopati Majapahit kula suwun Sang Juwita. Nggih, Sang Juwita Ratu. Seta Kumitir Nggih. durung wae majune medan laga nanging bareng aku keprungu. Kuwi rumangsa seneng. Matur suwun. Sing Layang Seta Jitus. Jitus. Siji musuh 100. Nggih. Siji Layang Seta 100 Minak Jinggo. Jinggo. Isih menang Layang Seta. Layang Kumitir. Jiwu. Siji musuh 1000. Siji Layang Kumitir. 1000 Minak Jinggo isih menang Layang Seta. Lho, Minak Jinggo tak ketek seret. Gatut kaca. Nanging babar pisan aku ora percaya. Lho, kok mboten percaya? Sebabnya napa? Awet apa? Nalika Majapahit digempur dening musuh. Ya wong-wong ing Blambangan. Ana ing Aranggana. Aku bar-bar pisan ora weruh irungmu. Kowe ning ndi le? Mok Panjenengan menika mboten ngertos. panjenengan ampun pitados kalih aturipun Paman Koncar. Gegeripun Kraton Majapahit. Kula menika wonten sak ngarepipun prajurit. Ape prajurit? Nggih. Rene wonten ing Kabupaten Blambangan menika kathah prajuritipun. Kula menika sak pinggingipun prajurit melih. Ingkang maju prajurit. Mula kula niki gadah prajurit senopati nggih nguri mong. Arang ngoten, tan bantunipun kula mok. Kula niku peparing tengara. Lho kula ngertos gelaripun perang tiang-tiang Blambangan. Menawi tiang Blambangan ngangge gelar perang Samudara. Kedahipun prajurit-prajurit Majapahit menika ngangge gelar perang Sinupit Kurang. Lah, lan malih mok. Kula ugi tasih kemutan. Pitungan Kanjeng Rama, tole Seta Kumitir, dina iki kowe ora sah maju ana pengarep prajurit-prajurit ucap. Kowe cukup ning nguri. Jalaran menapa, Mo? Menika nembe geblake mbae. Kowe Keblake pawas simbok karo kula. Nek yen aku beda. Pintenipun? Apa sebabnya kok kowe nang campur perang ora ning ngarepe prajurit? Wis sampe no. Mergo kowe mesti mati dhisik. Senopati. Kumitir. Dimen aku percaya yen pancen kowe Seta Kumitir bisa mbetengi Praja Majapahit. Pripun? Ana sing kepengin jajal. Lho. Sing jajal Prajurit Gatotkaca ucap. Antarja. Nggih. Golekno wong sing jajal. Jaduk. Ngaten. Ya. Ampun prajurit-prajurit terucah sing boten enten Napa perang niki? Aranggana. Sing dugdeng sama lagi. Nggih. Sing jajal Layang Seta Kumitir
pawongane ora nate perang. Lho sampean iki cecek stok nipir. Cecek stok. Golekno sing pinter perang. Nggih. Mpun umum. Pun mboten napa-napa. Sinten patuske? Aku dhewe. Hah? Sinten? Aku dhewe. Mun sampean pikir. Wis. Tenan? Saestu iki. Ya. Panen Lho. Seto kumitir Gatut Kaca Antaraja Majapahit ditantang. Gatokno dadangmu. Ayo. Nggih. Dar, Pripun? nak kalah aja isin lho. Mboten. Kirangan. Nah, Siap. tabani le. Nggih. Pripun tekorane kok Siji nganti kaping 3 maju. Mengkerek karo kowe. Tak seneng. Menyek. Tak seneng kula lho. Lho menyek ngono. Siap, ngoten niku siap. Mengkerek. Klepe sampean kok nesu mengko. Ya. Siji, Nggih. loro, telu, maju. Aduh rewel. Sabar, Le. Sabar. Ayo. Siji, loro, telu, maju. Wis ngadeg kowe. Lho kok ning kene. Maju napa mundur? Nek jenenge iku mundur. Mireng kula kok mundur. Maju napa mundur? Bagi ketepok bosok Le. Balik. Siji, loro, telu, maju. Lah niki lho cetha. Siji, loro, telu, maju. Isen Le, kan nom-nom kok ora wani wong tuwa. Sing isin niku mboten panjenengan. Aku piye? Kula ingkang isin. Sebabe Tanding kok karo wong tuwa. sing kok karepno. Panjenengan niku pripun? Paman Koncar menika umur sepuh. Mula tasih mudha aturan kula. Ya. Menawi kok gelet menang mboten kondang pun ringkih mok. Kula sing isin. Geger wirang. Angke. Kerjaipun. Tuwa, mungsuh tuwa. Nah, cocok. Golekno sing tuwa. Panjenengan. Mungsuh tuwa. Aku. Nggih. Alah, tak selentik driji manis. Ting. Meletik segara kidul. Ayo. Wani. Ya, abani Mo, abani. kula abani. Abani kapas. Siap mo. Kemana lelengan. Siap. Siji. Jurus mo. Siji. Loro. Telu. Maju. Ngerti kowe, heh? Iki jurus apa? Jurus apa, Mak? Jurus bangun. Waduh. Bangun untuk irungmu. Jurus pertama ngerti kula. Siji, loro, telu, jan. Ngerti? Jurus apa? Jurus apa? Jurus kelak. Jurus kerah. Kowe rung duwe. Terus. Siji. Loro, Telu. maju mo. Wis jan. Heo. Iku napa jurus apa? Jurus nyurung montor goblok. Ono jurus kok nyuruh motor bok. Wani napa mboten? Kowe iki sini-sini ngajak duwe kersane ra. Guyon yo guyon. Ngono kok karo kancane dhewe ya, Mas. Sampean nggih nantang. Heh. Nak nantang ora ning kene aja ngesane ra. Templataran mo. Karena lu mau. Ayo Templataran mo. Plataran nantang ning kene. Ayo. Ani mau. Ayo mau, maju mau. Ayo, maju dang. Kudu dang. Arep apa kowe? Ayo, maju mau. Maju mau. Aja Jotas mau, maju. jotas mau. Jotas mau. Jotas mau. Kan monggo. Ayo buka. Sikile gegagah mo. Sikile gegagah, Pak. Kon gegagah kok sampean niku niku to? Sampean gegagah. Prei prei. Boten prayu. Amit, kula Yuswan Sarjunan. Wonten apa? Dawuh dar. Luri. Ngestokaken gawe. Sajana nek tepang. Mau. Oh. Berarti napa jenenge? Nyawang le. Napa nganti tepang? Yen saka panyawangku aku ora pangling. Menawi panjenengan boten pangling, sinten? Lho kok anggap aku lali.
Suwe ora tau jamu. Jamu pisang godhong keteo. Maksudnya Suwe ora tau ketemu sepisan karo angka buta. Bener apa ora? nggih. Kula nggih mboten pangkling kalih sampean. Wangsuli Kang Mas, wangsuli. Kula mboten pangkling kalih sampean. Mosok ora. Lho nggih. Suwe ora jamu pisan godhong kumis kucing. Neng gobat. Suwe ora tau ketemu pisan karo patih lopeke. Ginano. Peking Kliru. sing bener piye? hari aneh. Suwe ora jam, Iya, jamu pisan godhong terong. terong. Suwe ora ketemu, Heh. temu pisan patih lo kenong. Oh, sang kemawon. Padha iku. Padha ae. Angkat buta, angkut buta. Los. Ndara patih lu gendhen. Aja ngenyek. Yen aku ya dadi wong bagus kaya kowe. Lah kok kados ngeten iki? Hario jejetan. Lah nggih, sampean iki. bagus. Bagus. Kados ngeten. Ora ngerti dongenge to. Tunggu pripun, Mbok? Mbok, tunggu pripun? Nalika aku diangkat lurahe Wira Tamtama. Senopati. Hario jejetan. Nggih. Aku pamer karo prajurit ning Majapahit. Ngeten nggih. Numpak jaran sing apik dhewe rupane ireng ulus. Wih. Mubeng alon-alon. Nah, nggih. Laren jaranku ngerti jalan wedok. Nggih. Larat. Nututi jalan wedok. Nututi jaran wedok aku ora kuat ngendhaleni talining turangga iku mau. Pedhot. Jaran kejeglong. Aku tiba nyosop. Mengkurep. Terus Bareng aku ditulungi prajurit Majapahit. Nggih. Dijunjung padha bengok. Lho, raine Haryo jejetan kok teter. Nah, Lho, Haryo jejetan dadi karan lo teter. Bener lo teter. Lo teter aku isin. Wong Haryo jejetan kok lo teter. Jumuh legi tak bacai. Nggih. Tak ganti. Oh, gendeng. Iku to cerita. karosipun. Nggih. Oh, nembe mireng niki kula. Anyar le. Itu nanti dongeng jurungan. Sampeyan mboten takon kula. Oh iya. Lah iya nak menawi sampeyan iki. Apa gawene apa? Nah, estunipun ngantos kula menika sowan wonten ing Kraton Majapahit. Kula niki dipun utus kalian Guru Bisma Menak Jingga. Kinen ngaturaken awala kunjuk Sang Juwita Ratu Kencana Wulu. Cukup. Nggih. Tak aturake. Sak Juwita. Putusan saking Kadipaten Blambangan Angkat Buta sumedyanipun ngaturaken awala kunjuk Wersadara. Sang Juwita Ratu. Nggih. Yen pancen sedya ngaturaken awala, bakal tak tampa. Nek sakdurunge sira ngaturaken awala, ingsun bakal mundhut pirsa. Apa sira wis mangerteni tujuane awala? Babar pisan dereng Sang Juwita Ratu. Jalaran opo? Lamun to tujuane awala liwati. Iswana raden bakal tak bakal. Sira mirudan niki kalawan ingsun ana ing kapuran. Lamun to tujuane ora wati. Enggal-enggalake iki. Oh, kados. Men kasinek-sinaksin dening sentara kayunganing praja. Kados katedi. Apuke. Wis tak dawuh.
diaturke senajan to dibuak. Sing wajib jupuk warongko kakek saking trat silo randu sopan Melancang. sopan. Kene mburi mulai Nggih, monggo. Mo. Ada. Males Males ah sampean iki panten kok. balik mau Mo. jadwal Wayu Manggolo. Tahun 2024. pripun nek jalanipun Tote nggih sing gowo layang to. sing golayang Jenenge aja banter-banter. nggih nggih Sing Singgo layang. jotos. Jotos. jotos Singgo layang. Pinter. Jotos. Ning pendopo Kraton Mojopahit Calon ana Senopati. layang Calon petek. Gas. cocok kali wondo Apik pinter. Ya, Mo. Pinter. cocok kok Oh. Pripun putra panjenengan? Tegese sing gowo layang ora aku. lha niki Lah, sing tak karpo sing gowo layang sepisanan. Sing sepisanan. sepisanan no sepisanan Sotangku kok iki. Wah, Pak. Sampean iki aneh ning nyoto. aneh piye? Kula nganti gugu. Lho, guyokno. Nggih. Nanging nuwun sewu. Dasar bapake koplak, anake cah sentet. Kok iso ngarani ngono? Disemu ya terus mak bres ngono wae. Jenenge sing satriya sing tatah tanggon trampil trengginan. Nek kula mestani mboten kok satira kan tatas trampil terginas. Lah opo? Unggah-ungguh tata krama mboten duwe babar pisan. Mergo napa? Angkat buta, angkut buta. Niku mung duta utusan. Gitu. Nglamar niku pindhanipun wong njaluk. Diparingi matur nuwun dene ora nggih mboten napa-napa. Pun malih Kakang Legenden. Mojopahit menika negari kang ageng. Kedunge kasusilan. Godange kasusastran. Menawi tumindakipun Seta Kumiter kados ngaten. Ngantos dipun mangertosi kawula wonten ing Mojopahit sak kukuban. Napa mboten badhe mprosotaken asmanipun Sang Juwita Ratu Kunjanawu. Mila kanthi menika. Tunggak jati aku ora ngerti, tunggak waru ora melu-melu.